nombas arata tresno sing sejati ora iso diaji kerta kelawan bondo donya. Tresno iku ora kudu dijanjeni kelawan arta bondo. Ayo manunggal cipta lan karsa sayek sakapti manunggal dadi siji ora kena ngrujak sentul jenengan kok ngalor kula ngidul. Wong omah-omah kudu duwe perkara telu, lenga kayu gapuk diapalno nang pengajian Sambirejo. Perkara telu gondelono lenga kayu gapuk bareng-bareng lenga kayu. Wong omah-omah siji kudu duwe lenga. Lenga nek sing siji menteleng, sing siji kudu lunga. Aman mboten? Bapak menteleng ibu lunga, ibu menteleng bapak minggat. Njaluk ngapura. Lho kowe lali ora njaluk ngapura iso bablas nyawa. Gawe kopi sini racun. Kowe njaluk ngapura ora tegel kok. Bu, aku njaluk ngapura ya, Bu. Rasido racun tarik. Lah kok napa? Iki ana racun deh. Lho aman. Mergo napa kowe njuk ngapura telat sithik katam sampean. Jodume karo wong lanang kowe. Kopi lebone siranida kok. Wong wedok saiki sangare ra karuan ketok halus. Monggo Pak kopi. Iki arep pateni kowe. Allah Gusti. Ya Allah, monggo gara-gara ora ana duit kok sekoyok ngene tegele to ya waras-waras Allahumma. Nganggo sinom kayakmu jalukan kok dituruti ayo nduk yo senggai bareng-bareng ayo senggai ayo nyuntuh laku sing utama. Sing kakung santriwan sing santriwati kemangansi rupa dosa jenenge kayu dientukno kaya ya guyu ora entukno kaya ya guyu. Rungokke, dientukno kaya ya guyu ora entukno kaya ya. Awas kowe. Nesu ya Allah Gusti. Kacek 5000 kok nesu la ilaha illallah. Sallallahu Muhammad. Aja nesu yo. Sabar nggih Bu nggih. Tak kandhani sing sugih stroke sing kiri stres kowe milih ndi kira-kira? Mula rasa nesunan engko nek darah naik muda mancing terus. Astagfirullahaladzim. Lah dalah digoleki jebul ning kali sulup arep keprok kancane lah dalah kuwi diangkat dase iki. Ya Allah Gusti, wong wedok galak ira sesuk meteng ngono ki ora izin. Pegel aku rasake sinom parijata. Lanjut. Ya. Ayo nduk. Senggak mesem guyu iku pancen perlune ora mesen guyu. Udah kaya wong nesu besengut-ngut. Sakarepe ben wong karang yo sing ngangon bocah kuwi. Iya, masuk ora R2B.
sing peparing ben urip ora montang-manting aja kakan gresula tambah rekoso grundel ngedumel tambah kepetel wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang-manting mula dolim awit kae dimareni mesake awake iki sing ndadekno katolak ngamal menungso keranten nampa seneng golek eleke wong liya atos atine edan donya dawa pengangen-angene ilang wirang isine. Ya Allah dolim kok ora mari-mari mesakno baguse ayune kaya ngene besok diodel-odel sing gak digecek malaikat apa ora mula gragapano muga-muga dosa kula jenengan di ngapura Allahumma niati namung isti'anah bil ibadah kanggo bantu ibadah omah-omah niki kersanin entuk ridhanipun Allah itu tujuane kanggo bantu ibadah nomor loro kanggo golek dulur nomor telune kanggo nekano rezeki muga-muga roh tanah suci nomor papat ngetokno banyu muga dekeki paringi anak sing soleh lan solehah nomor 5 ben jelas ben sapa iki ana walimah iki mergo ana slametan ana saksi wong pirang-pirang jelas iki bojone iki meteng ya anake iki sing nomor 5 nikmat aja ngantek lali sing aweh nikmat lengo kayu gapuk nek lega-lega ya dipuk-puk terusno nduk terusno kapati hama ya rayu kecemplung ngaji dipasang putu bakti maaf pasti ya manut dawuh kiai mlebu sanobari diowahi duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Yo, cep ora iki. Monggo nek tak kono lanjutake jebul entek njajal. Arep tak entekake malah maju ora bingungke. Sakin. Bareng cicing pulang kabeh. Wis lah. Pinapsu tapa Iya. Oke dijunjung.
pasang geber kiyaine aman ngarep wis ora iso ngincer kowe. Lah dalah ya nduk lanjutke. Iki duripke iki. Begegek ugek ugek sak julita embel embel lae lae la ilaha illallah begegek kuwi kenceng ugek ugek kuwi polah polahe donya kaya apa sing kenceng lek gondelan agama. Wong bebrayan bale wis monite bae to ning gesang ombak gedene ra karuan, Ger. Beber donya iki dina ati-ati ya, Gus. Saiki uji lan coba rintangan ana-ana. Wong beber ilmu wae siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu, nek ora iso ngene iki ya ora pati payu. Iki ana wonge apa ora iki? Lah kuwatir terus kowe do mulih kabeh. Bahaya iki ora ketok kok terus do mulih kabeh. Sedelok-sedelok tak tilek. Iya jenar. Iya. Ora gampang wong bebrayan. Gus bocah bagus. Momongan kula Raden Tetuka Raden Gatotkaca jenengan dados sawunging dewa. Jenengan lenggah praja. Saiki bakal kacoba kowe duweni garwa. Gatotkaca kowe ora ana sing mbok wedeni. Kowe ning jaba siap seragamu wewe lah dalah babinsa. Tekan omah digetak bojo kok mengkeret saknalika kowe. Mula Gatotkaca kowe lenggah ratu sedina kelawan sang Endang Pergiwa. Bojomu ya Gus tak gundungakno kaken inenen saklamiya ya Ngger. Sing sabar pait kaya empedu. Wong sing dadi derajat kewalian nek sabar duwe bojo galak bakal diangkat derajat mulya wonten ngersanipun Gusti Allah. Mula nek bojo kok ngamukan bojo nesunan sabar didep-idep nyetel radio ora usah nganggo setrum. Kak,
iki ana apa sampan kok ngudarasa dhewe? Lah iya to wong. Aku ki dolan rene diundang di WA ning gone grup Wong Semar nimbali mata kaji pameling ngon lumpuk. Ana apa kok malah ngudarasa dhewe? Kula kok mboten ngudarasa. Niki namung jenenge pono kawan pono ki awas. Kawan kuwi kanca. Mula niki hayuk was kinawasan lek kinilikan kelawan kanca, mumpung ije padang rembulane jembal karangane dosa ora ora hore. Maksude, mumpung ije padang rembulan jembar kalangan, ayo ije mengolawang tobat dan tobat aja dindi aja supaya wong rusak menika siji nglakoni dosa ning tobate dindi supaya ya nek dugi tekan tuwa. Loro ngaji ora gelem lakoni niki nggih ndadekake rusak ati. Telune ora nrimo pandum Gusti Maha Kawasa ngersula isine bendina. Lali syukur sing wis ditampa. Piweling mati ki percaya dipathoki ora percaya dipathoki senajan iki walimahan pernikahan mau wis diwasiati karo Mbah Yai. Kowe iki bakale mati percaya ya mati ora percaya ya mati wong tuamu ning kuburan. Ora butuh apa-apa mung tahlilan selawatan malam Jumat. Sawah diwarisake omah dinggokke kowe kok ora nilai kuburane Pak iso mulih tekek ndasmu kowe le. Kok tekan ngendi-ngendi iki ana apa? Ngeten Gus. Kula nyuwun sabiyantu. Ana apa? Kae. Rombongan Tradu Tresna ora nrimakno. Kang Raka Gatotkaca Jatukrama kelawan Indang Pergiwa nglek-nglek wong-wong sabrang diundang karo wong Tradu Tresna gawe geger nang pringgondani. Wah, wis tenang Kakang Gatotkaca. Kowe lenggaul dadi raja sedina. Kowe dadi nganten kelon karo bojomu rasa mikir buta. Urusane buta wis sanggeni kae aku njaluk pamit. Duga-duga digawa ya Gus. Wisa buta geni kawah candra dimuka mula kula panjenengan paringi asma wisa geni ya wisa geni wasiun jembar nggon sugih jembarno jagat nyugihno donya akhirat kula uncal japa mantra duga-duga digawa aja kaya bocah cilik ya kae aku njaluk pamit. Balik Kakang Stejo, bolak-balik Kakang Stejo, Kakang Stejo, Bomo Narakasura, sampai anak-anak titising diwa, Wa Krisna, panjaluk ngopo, iso, widodari piro, sing mbok rabi iso kenang apa, sing wis dirabi karo kakakku Gatotkaca Indang Pergiwa jembok oyak-oyak. Wah aku njaluk pamit ndekengi wis akhire duga-duga digawa nggih Gus sing sabar. Aja kepancing. Wong sing unjuk rasa kae ora mung rombongan wis anggeni. Ora mung aliansi. Parti Bersatu ana panyusup, ana sing bonceng kepolitikan. Ya wong, kula nyuwun donga pangestu adikuni. Adikku wis anggeni Antasena kangamu ning mburi ni. Kakang Stejo sadar waraso. Kakang Stejo kowe mandeg olehmu kaya ngono. Aku Antasena ngelekke kowe, Kang. Kados pundi kok malah kados ngoten kok. Rayi kula wis anggene ndrugal kewarisan adi kula Antasena ndrugal kewarisan nek kados jenengan sesideman wonten ngandhap bumi ning lampun ngantos HP mati nunggu berita wong Tradu Tresna kae badhe kluruk enten apa wah Kakang Stejo Bomo Narakasura wadya balamu tarien wadya balamu rungokno aja ngantek didu Kakang Stejo rombonganku tak tarik mundur rombonganmu ya mundur Kakang Stejo.
terus. Wis lakon sing coba Monarkasura kok digawe buta. Karepe piye? Sing jikoke gobloke ra karuan kok. Malah dikei buta jajal. Pun ngantun apa dereng? Lah nek tati lek wis jujuk mulih piye? Lanjut. Oke, baik. Wong ora apal-apal wayang bendina wong nyekal kono kok ya mbut gawe kok pikir kamu kiri ngendi. Gobloke ora karuan. Ngomong kare Jero Kresna kok malah buta. Ngaturaken sungkem dikonjuk. Kanjeng Dewaji ngaturaken sembah dikonjuk. Pun stejo Monarkasura ngaturaken sembah bekti nyuwun gunging samodra pangabsama kliru aja ngedak. Ya ora dadi apa. Bocah bagus, bocah ganteng. Sranono tunggale. Is limited Wis ora ono edition yang akan datang nggak ada ini limited sudah. Bocah bagus, bocah ganteng, anakku nggering. Yo, sembah bekti Kanjeng Rama pangestu Kanjeng Rama tampanono yo mugi dados jimat kali untuk sajiwara kula Kanjeng Dewaji. Nger, pendang matura. Iki wayang ora kaya wayang tenanan. Nganti tekan esuk subuhan iki mung media dakwah wayang mung ringkesan mula saset las das lek ndang ngomongo nek antek kedawan kakan pesemon siji-siji mulih lunga kowe ndonga ora ndek bolo mula ndang matur nggih Kanjeng Dewaji nyuwun samudra pangabsama menawi wonten kalak tembung ngapun putra Stejo nyuwun Gunung Samudra pangapunten. Ya ora dadi apa, Ger, ora dadi apa. Ana apa? Kadingaran janur gunung. Ora ketimbalan swanana ing Dwarawati swan Kanjeng Rama ana apa, Ger? Nggih. Nyuwun pangapunten Blakasuta Blak Kotang napa leres. Adi kula pringgondani, adimu Garutaca napa? Lenggah. Jatuh kromo kelawan Endang Pergiwa. Ya pancen kapranyata, Nger. Wingi wis dijab tibak. Ijab kabulake. Ana wigati apa Kanjeng Dewaji? Blakasuta mengkap-mengkap jero dada. Kula mboten trimakna. Endang Pergiwa ingkang kula gadhang rinten ratri. Ingkang kula gadhang kula tresnani. Lah dalah kowe wis duwe bojo. Nanging kula boten saged gindal kalawan Endang Pergiwa. Lah dalah Yer. Kowe njaluk wanaja liyane sapa? Ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang iki pirang-pirang. Sing di bojo aja dirusi wong sing prawan kalau legane pirang-pirang. Mboten. Nek mboten Endang Pergiwa. Mboten Kanjeng Dewaji. Ger, aja kaya ngono ya, Ger, aja kaya ngono Kanjeng Dewaji. Dram kesumat kelawan adi kula pringgondani. Wahyu Kanarendran, Wahyu Kaseno Paten, Wahyu Topeng Waja sing nampa adiku pringgondani. Apa wae sing kebejan kenikmatan Wahyu sing nampa Garutaca, bojo ayu sing nampa Garutaca, lanang adiku di Garutaca. Njaluk pamit. Bocah kok kaya ngono ya, Nger. Tiwasa kowe tresna, lah nek Endang Pergiwa ora tresna. Bertepuk sebelah tangan malah lara, Nger. Kowe ngoyak-ngoyak ning kono ora legiwa. Kowe ngoyak-ngoyak wedi ditolak, sing ning kono ngenteni ditembak. Wis. Anakku Nger, anakku Stejo Monarkasura para yang para dewa Bathara Guru. Aku njaluk ngapura pupulane yang kula nyurgung samudra. Kakang Semar, kowe pamomong aku pujangga. Kowe pamomong Pandhawa kabecikan aku pujangganipun kabecikan nanging Kakang aku coba anakku.
anakku Stejo kok kaya ngono ya nggih Stejo wis bojomu ya wis telu kok ije edan lawan Endang pergi ora ngoman-ngomani MC kok wong bocah wis ra karuan doyak-oyak kok yo dirembuk cinta ditolak dukun bertindak eger Seleng iblis laknat padha gojekan titian Kororojo dewaku wah udan ora sida setengah rolas punjul sedasa ijana wonge ora iki lah kuwatir do mulih piye iki kok dalah langit ditambak malaikat Quran diwaca medun malaikat nggawa rahmat nggawa nikmat aku ra iso krido ra iso nggodha samireja panas jero dodo Quran diwaca kelakan rasane awakku tengah wengi iki wis jam 12 saya panas rasane awakku ana wong beber ngantek tengahing dalu lah dalah panase kaya ngene lho aplau bengak-bengok cangkeme iki ya ora medun-medun bajingan bareng aji terus mangan makku kowe masak opo iya wadya bala Traju Tresna Traju Tresna ayo padha metu rene pasewakan parentah Sang Ratu Stejo Bama Naraka sura nglumpuk pringgondane sungsang bawana balik Endang Pergiwa dicolong Endang Pergiwa dicolong ae padha metu rene weh nengkenaken karno ngatekaken jenggo wonten tugas napa lekna kuping bukaan gobokmu nyadong dawuh ana parentah Sang Ratu Traju Tresna Raden Stejo Bama Naraka sura tugas napa ngene wahyu kanarendan colongen Endang Pergiwa bubrahna kelawan Gatotkaca wah padha karo nyidam terbelo mara ning gone pringgondani padha karo soroh nyawa cangkemmu budal apa ora
ora mangkat ora bayar nggih kula budal ning ameng-ameng nyawa pringgondani ora mung Gatotkaca pancen nggih dadi ratu sedina rabi jatuh krama kaijab karo Endang Pergiwa nanging sing tak wedeni cah Dyanantasena sing tak wedeni cah Wisanggeni ana sapa sing iso nglethak sapa wani karo bocah kae ladalah musuh Wisanggeni padha karo basa ndelok Saraping Surya cangkemmu kaget aku kasehan iki perintah kok kakang cangkem bae iki golek teri kelangan bandeng bengi ngaji subuh meneneng piye carane ora iso subuhan ora sembahyang sing do menergi pengajian iki tugasmu ben ora mancing sanobari ora ono perubahan nggih mangke wangsul pengajian kula keloni kula tindai bantal guling gedhe matane kula lim alteko sikile tak bondo ajeng uyah kula sumpeli bekakase ajeng mangkat wundu tangi glethakake tindih bantal guling ambruk gak sida wundu bagus waget aku asyik tugas kula napa kowe pokoke wahyu aja tiba Quran aja ngantek diwaca musala kae lawang kiwa tengen dijaga tugas kula engko jam 4 ana wong ledang-ledang mlebu masjid nyekel mik andat nek kebune tapuken sangkeme kae luap lau bengak-bengok orang enak ngene wong kelon siap bos ora iyane napa kowe tugasmu bingungno wong aja nganti ana pengajian meneh maulud nabi urung nganti leren ana pengajian mantu perkawinan sesuk sunatan mula kandhanana wong-wong aja nganti ngundang kiai meneh panase ra karuan Quran diwaca dikir tahlilan kobong nek ngundang napa dangdutan saweran lebokno kotan karo ngeslot ngombe congyang golek biduan sing joget rada cincin sing pak rodok mledhek biar golek dangdutan ing pundi sing kondang papala Adela simpati wah untuk andi ayo ngono kuwi kyageng sing rada larang-larang aja nuru jadid ki apa biduane Kiai Deprok lempoh kudungan karo ngunduh tawon ora masuk ayo wong pringgondani jagango sing kenceng wong trajut tresna sing bakal bedah lawang bojomu tak colong Gatotkaca yen pancen lanang metu njaba Ratuku Steja Bamanaraka Sura ngamuk punggung ning lapangan pringgondani ayo Wadyabala Endang Pergiwa Kraya Gandha Galuwa
perang terusan ngono ya. Aku kesel dah. Terus ki mau perang ngono ya. Kan mau ono buta-buta. Terus ono pisang geni mlayu mau terus perang. Pokoke perang, pisang geni perang. Kesel aku dah. Pokoke butane kalah ngono ya. Lagi jam 12 kali melongo enak wayangan namra kali. Pokoke iki mau perang ngono ya. Wis pokoke butane kalah ngono ya. Jahe wono truk. Gara-gara sik. Alhamdulillah wong pancen perkara apa wae iki angger tirun gambar wayang maaf. Wayang niku metune jejer. Jejer iku artine ngadeg ngayer. Angger jejer Ngamarta, jejer Traju Tresna, jejer Dwarawati, ora ana wayang sing lungguh. Ngadeg apa wae perkara kok diawiti kelawan ngadeg mesti jotosan. Angger kono ngadeg kene ngadeg tempiling-tempilingan. Mula sekali-sekali gong ditabuh, gong ayo jagong. Duduk bersama, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ayo jagong musyawarah, hati panas kepala dingin, nyebar wit karo sabar sauntara, ana perkara dirembuk, ana masalah dipecahno. Ora main tubruk kepruk ngamuk mabuk lam yatuk kuwi jenenge ora gathuk. Mula kok angger jejer
mesti akhir-akhire perang. Nek wis dijagong sing dijagongake namung saron barang sakloron apa rupane Quran hadis. Mula wong nganggo dasar Quran, nganggo dasar hadis, insyaallah donya ya padang, akhirate padang. Mergo napa? Wa fil qabri munisa wa fil kiamati syafi'a. Quran besok ning donya iso nyafaati, ning akhirat iso ngancani. Ning kuburan ki ya Allah, gak ono sing iso ngancani. Apa kowe sing tinggalno donya, apa donya sing bakal ninggalno sira? Apa kowe sing ngumpul-ngumpulke bondo, apa bondo sing besok ngumpuli sira? Apa kowe sing mateni donya, apa donya sing mateni sira? Izrail teko ora iso sumaya. Salahmu mbok tinggal bero, omahmu tingkat 3 ora digawa, mobilmu songo ditinggal lunga, anakmu nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digendani Mbah Parno. Mula iki lak rungokno. Wis aja geger ning gone pati digawe tentrem, aja mung jejer, linggih duduk bersama, rembukan musyawarah, perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan, ono hak angket, kira-kira iki engko piye, nunggu beritane. Ngene ora nrimo ngono, ora nrimo lah terus piye? Ngrasakake kok kaya ngene ya Allah, sing pejabat lali mikir rakyat, sing kiai ora ngandani santri-santri, sing hartawan ngejak gegeran paite ra karuan, sing kiri malah ngamuk wae, sing penting ana sangune. Lah dalah jagat kok wis kaya ngene yo. Mula iki wayang iki nganggone perkara Quran hadis ora cetha, isone cetha kudu lakune maca pat, wacan perkara papat, Quran hadis ijma qiyas, rupane pacul perkara papat, aja ngantek ucul, dicekli kelawan duren donga marang pangeran. Ngene lho. Lah kae cekelane pacul jenenge duran. Donga nang pangeran. Pacul kotak isining papat pojok ana bunderane jenenge bawak. Obah-obahe awak. Kowe iki nek gelem obah-obah awak, mengko ndonga nang pangeran, rezekimu yo bakal teko. Le mung ndonga rambut gawe ora iso teko, mbut gawe ora ndonga, duit mulspro. Ngono. Perkara papat iki Quran hadis ijma qiyas, pacul perkara papat aja ngantek ucul. Kang Gareng bae muni ngendi? Lanjut yuk Kang Gareng metu jae warna boyang-bayang warahmatullahi wabarakatuh. Ijen wonge apa ora iki? Ya Allah Gusti. Heeh. Ha iki kuwatir ngono dhewe lunga kabeh terus piye? Lanjut. Kang Gareng ki ngarek 5 menit kok, Kang. Jam 12 ki arase mengo, tengah wengi malaikate medun mandining dung. Truk. Ancen aku seneng kok pengajian sing kaya ngene. Ya ramene ra karuang. Nek ora ngono ya piye to, Kang? Wis pengajian kok ya aneh-aneh. Zaman saiki temenan kok, Truk. Jahiliyah mbiyen mulai gampang. Jahiliyah mbiyen jahiliyah asli gendeng-gendenge asli gendeng. Dikandani kiai wali ngendika ya dilebokke ning ati. Arep takok ya ora wani, ora ngerti anggere teko muni. Ya hayu ya qayyum ora iso ya kayuku ya kayumu ya tetep mandi. Lah jahiliyah saiki Truk. Lah piye? Oh, jahiliyah saiki jahiliyah modern.
Song tembung basa Arab mudirun, artine peteng butek nek diwaca kok mudiren, peteng butek ngeres wong saiki pikirane peteng petengane butek. Wong edan iso dandan bengkong gawe magedhong Durjana saya ndodro, begatan saya ndrugal maling matane milang-miling copet lah nyawane awet. Ngomong ngamuk lho kayak tenan kok, Truk. Mula peteng kabeh kaya iki jaman wis jaman masa kini. Miskin nolong miskin siji, masa kini pirang-pirang wong miskin, iki dina wis akeh wong kere. Ora miskin harta benda, miskin moral akidah akhlak moral. Wis ora duweni keimanan. Iman aku wis didol dalam zaman saiki. Wis tok oplosan kabeh. Pertama jebul pertalit isine banyu. Ora remuk mobil motor bosok mergo apa? Do dioplos kaya ngono kuwi. Duntal karo buta. Nikel dipangan, emas dipangan, minyak dipangan. Bondo donya Indonesia kesugih ra karuan. Do dipangan buta. Rakyat kon mundhak 250%. Wong pojak pajak kabeh mundhak lan sing medun mung kathok tok. Lah dalah. Wong bocah kaya ngono. Salah. Ora sakake mumet ngene iki kok. Ngene salah ngono salah, ora unjuk rasa, mundhake ra karuan. Ora sida. Wis kasep loro atiku lho aja kaya ngono to. Wong kabeh dirembug. Ora iso. Sekali maju ya maju. Mbok aja kaya kowe iki cah cilik iki mbok omong-omong iki ditata. Ora iso. Cilik-cilik piye? Aja ndelok cilik lombok rawit kok. Mbok tahu gedhe kaya apa? Lombok rawit gaber-gaber wae. Ya aja kaya ngono. Wong lombok rawit nek tahu telur. Alah apa? Lombok rawit siji, tahune loro ijeh gaber-gaber. Lah dalah ketara pikiranmu tahu ae. Pak aja karepe dhewe. Dina iki ora usah provokator, ora usah provokasi ning panti ben aman. Sing penting berbahagia guyu bersama-sama. Oke. Ayo, Gang. Metu, Gang. Apa tadi gayamu lah apa urip yang berbahagia ketemu kanca guyu ora ono kancane yang guyu wong edan lah daripada nesu mrengut gua apa pokoke berbahagia Den kula dongaaken pancen bebrayan bali wisma wong nitih bae to ning urip pancen werna-werna ujiane ya werna-werna sabar ya Den sampean Raden Gatotkaca kelawan Endang Pergiwa Mas Miftahul Anwar karo Mbak Sukma Yustika tak dongaake ya Mas Gatotkaca gondan jaa gondan besok jaa bakal teko kamulyan jati temahing nirmala Mbak Sukma atimu ditata sing longgar ya Mbak ati wis to wis ora usah ngurusi dawa-dawa pancen wis ngono kuwi mau wong pancen kon apik kabeh ya ora iso sing sabar wong jeneng adaptasi dikone maratuwa maratuwamu ki nek turu ya ngoroke ya banter wis to kaya dianggap nyetel radio ngono wae ya Nduk ora usah keri kupinge kuwi dijaga wong pancen omongane banter kuwi ora kok
antek batine luwih apik njabane Allah tapi batine apik tinimbas ketok raine ketok montak mantuk alah hatine mungkur ora kepethuk nggo apa mula iki ora dawa-dawa pengajian ning ngene gara-gara iki becik ketitik ala ketara sapa anjalane ala ing kono wahyuning sirna nandur becik ngunduh apik nandur ala ing kono wahyuning sirna kawruhana hakmu ki apa kewajibanmu kuwi apa ya aku seneng anakku Nala Gareng Petruk Bagong kowe padha beber kabecikan rasane atiku ndole Nala Gareng Bagong Petruk dalem Bagong bapake samir nailah khairin fatruk mabago ayo cepet-cepet nglakoni kabecikan ninggal kealanan amar ma'ruf nahi mungkar wisu jenenge walimahan syukuran pernikahan ning ora lali donga karo wong tuwa sing ning alam kelanggengan muga-muga paring ana padang dina Jumat rondo pindriantil janah tiang sepah sing nggone alam barzah sampan ndongakno wong tuwa bakal ndongakake marang awake dhewe kakerine ningen putra-putruku nger Raden Gatotkaca muga-muga tentrem adem ya Semar matur nuwun wa sampean pun teko pas setengah sedasa sampun istirahat lagu tiga nggih kangge intermezzo tiang-tiang refresh rupaya pikirane nika mboten sepaneng iya Kang wa Semar donganono ya wa Semar matur nuwun ya wa Semar tak dongakno sampean umur dawa sok kowe tak undang meneh ya wa Semar Gu Sang Dewi pengajian ampun dibubaraken dangdutan ya ngono ning aja ngantek omben-ombenan nanging kula wekas ampun nggo omongane buta pengajian dilanjut mboten kedah kiyaine kula sinten mawon kiai teng pundi monggo ning aja ngantek leren sekawan dosa dina ngugemi agama ora kumpulke ulama dikuwatirno atine lara kiai pundi mawon monggo Gus ning aja nganti leren ngundang kiai iya wae aku bakal ngundang kowe meneh kok seneng aku wae rame ana ndangdute barang nggih tak dongake sakinah mawaddah warahmah iki pokoke ndonga iki mantene ngono lah suwen aku berkah amin Allahumma monggo bareng-bareng amin ya Allah amin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati ala rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan dzakirin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ni'am wa ikam maidah ya Allah ya Allah ya Allah Angzil rahmah wal barakah fi hadzal masjid fadilati yaumil jum'ah fadilati sedekah ya Allah hasil maqsudul hajah Pak Haji Sarkono Ibu Hajah Rupiah hasil maqsud Sidi Soibul Hajah Bayi Rahmat sekalian hasil maqsudul jamaah Sabir Jongga Buspati Allah malaikatul Miftahul Anwar wa sukma yustika Andriyani kamalabta Nabi Adanu kawa Allah bainahuma kamalabta Nabi Yusuf Siti Yulaikha Allah bainahuma kamalabta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kubur Allah bainahuma kama alabta Sayyidina Ali wa Fatimah Zahra aktum maimun wa istimaun ala khusur farid yakun ya Allah anzil rahmah ya Allah anzil rahmah ya Allah wa maj'al ahli kubur ya Allah baina baikum amatan matikum wa jadina jadikum ahli kubur muslimin muslimat la tu'ati min hada ila yaumil kiamat wa maj'al kubrum rodotan min yatil sinan wa tasal kubrum kufratan min kufarumiron ya ayat rasul ma'ina iris ila rabbiki rodatan mardiyah ahli kuburipun sahibul hajah ahli kuburatil jamaah baina baikum amatan matikum wa jadina jadikum wa alikum ahli kubur muslimin muslimat ya Allah Salim Koryatina Sambir Jongga Buspati Jawa Tengah
Indonesia ya Allah min afadi wa akhirah Muhammad al baldatun Indonesia ya Allah baldatun thayyibatan wa rabbul ghafur ya Allah. Pak Presiden, Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Camat, Pak Bulurah, sedaya RW RT perangkat paring ono sehat niki rakyat masyarakat ya Allah. Paringi kekuatan Pak Prabowo ya Allah ingkang lebih bersih-bersih menika ya Allah. Sedaya keamanan TNI Polri ya Allah. Paring ono sehat niki rakyat ya Allah. Para hartawan paring ono keberkahan boten iman-iman ingkang mbiyantu pengajian kangge kemaslahatan jenengan iso tambah pirang-pirang rezeki pun gampang ingkang boten gadah kanthi ikhlas lenggah manah doaipun ingkang istijabah ya Allah. Barokahipun tiang kathah istiqomah husnul khotimah Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jamaatina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'durus bil iman wal islam dan istiqomah dal ibadah wal jamal husnul khotimah. Akhiri qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya Allah ya azza wa bar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngapunten ingkang kathah sedaya mangki barokah sugeng kondur sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Ala habibika bil khalqi kullihim. Ala habibika bil khalqi kullihim.
Sekian dari keluarga besar Nurul Jadid Sunan Kalijogo Mana Kasidah Modern kerjasama Raharjo Profesional Audio Sound System lighting panggung reaching asal kasan selunggap kayan dan neo shooting live streaming. Terima kasih seluruh warga masyarakat Sambirjo Biroto Gabus Pati, khusus keluarga besar Bapak Haji Sarkono, Ibu Hajah Rubiah keluarga dan kedua mempelai. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Terima kasih atas kebersamaannya. Mohon maaf atas segala kekurangan dari Nurul Jadid Sunan Kalijogo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.